rasane opo jelas kowe oh kandak sirahe Petro ora iso terus
to Den hati-hati mosok kalah karo Batur Iya, parah, jujur aku kalah. Hit, oh, hai, kejang barang nah, Petro wong ampuh dodan sirai duduk iso mak celeng nah wetan nih maling balik ke Petro balik ke tak boleh tak gusuran ojo menungso ora tatanan panos main jajalanan Petruk ngemelu siramu gleleng pacakmu kowe iso ngundurke Kurawa sing ora iso ngundurke Satama tibakno kage tibakno pecah siramu nyo ejan wah yo mati ya alah sabato we sabato we ya mati we
apa kok mundur semlayu warap Wijan kebayat menjijik ya jajan balik jajan boleh-boleh Wijan lah kok juga jadi penyajian kok bagong gitu wah gue ada ngomong gue ada perang parep tadi bintang tamu gue Wijan kok ukanya gue delok karo Gatot persis banget itu terus Gatot terong bali to ambu aku mah melu perang ini kok Durma Gati dasar keprenya to ayo kowe arep ora trima Kurawa do tak jur-jur barisane tak amut-amut Wijan kowe iso kuwi jelke kula waca kala kowe iso kuwi jelke pengilan Durma Gati iki pengilan baca iki lho kecil kowe aja jebeleke karo aku aku ora jebeleke karo kowe ngomong sesuk nek maju perang tata Pilabara mungsuh Bagong ki gaman ayo tak delok gamanmu kaya apa oke dikira ora gablek-gablek ya baik janji kulo agep ya apa muncul Durma Gati cengelo kowe iso menang kuwi aku kage perang kok mah nggawa parang karo tawuran apa piye lah bibu kuwi lah tak kira nek kowe melu anu apa jadil coba jileh kowe jileh kene anu biasane nyekel pedang-pedangan kaya iki terus anu mungcur reokan mungcur baca iya bu ini iki jika punya kok biasanya gede ikan mau piye pentas mau piye tak kira nek go pentas kok gede jebeleke kowe lagi lisi jamu kira kene cilahmu kene nah nek nganti kowe empan mungsuh Bagong kowe tak sembah delamamu selama tahun ora mung trima 10 dina sesasi selama tahun edan kowe kok combok banget kowe anggap apa kira-kira Durma Gati lho iso kalake dapurmu piye kaget tibane ora sakokean cangkem oh iya mati jadi aku kowe ayo apa Trok metu geti ora waduh Gong sirahmu nang ndi kowe iki ora ngedeg-deg to metu geti sithik wah piye ya mongko geti putih Gong putih tur kenthel-kenthel apa kowe aja sembrono nek sing metu kuwi iki ora kene wis ora apa-apa lah kate wong aku melu perguruan gedebus kok gedebusi ngapusi ilmu kebal lho debus oh iya debus no tibane pisane ora empan Ijan jajau kowe melu mah oh iya nya aku arep padhek hewan kurban apa-apa baci kowe kage apa sih liane tur rumangsane apa janji kowe jebelek karo gaban kowe barang kage mangsane apa aku ke oh baci jadi aku kena nyileh ojo hari tak gue baca ke nyileh yo ajar aku kok wedi to digedak kaya mungsuhku dhewe iki apa gaman kaya kene kok gaman tak dudohi carane ngaku sing bener pengumuman ki nggo studi tur apa piye rumangsamu studi piye iki nek kowe anu ka lho ating kelas ayo Durma Gati segera naik ke bis kalau tidak naik ke bis nanti ditinggal
nganggo feedback barang ora. Apa kaya ngene liyane? Wah, jan kowe nyepelek iki tenan kowe. Entenono kowe. Bang jadi apa? Kok nyepelekke karo aku? Enggak wae kabutan kok ora kaya kabutan ki ora. Bang jadi apa ki ora tak junjung jangan luruk ora iso. Ah, wis dicaya kowe. Ah, tibakno. Kowe kok nggawa wadung barang wadunge Rama bar gawa to kuwi uji. Tibakno. Anggepe apa mati pecah jan sirahmu. Tibakno ora nek pecah. Kowe arep rasulan apa arep perang kowe? Ringen resan dibedol. Goleki warga kowe cerewet. Iso ngantem ora blungjes. Iya mati kowe, mati kowe, mati kowe. Liyane Don. Wah, jan kowe iki nyepelekke aku tenanan kok ora. Wong jadi apa wis tak yasake gawe sepi bali kok ora. Iki Bedro Kyai Tudung Suluk. Tudung apa? Tudung Suluk. Asline ora kuwe. Oh, tibakno nek aku nek lecet apa gegerku tak sembah kowe selawe taun. Mati kowe. Nyah. Mati kowe. Mati kowe. Mati kowe. Lecet ora? Ijan. Mah panune ngredo. Mangsamu liyane dicani kowe. Anggepe apa gawanku to sepelekke. Iki Cenjoto Pamungkas. Janji kowe mungkin iki ora percah siramu. Tak sebah dramamu 1 tahun. Tenan, tenan. Yo, perang kok galane caret. Mati jeneng tibane ora-orane aku kalah. Gelasnya ning ora ono si. Iki wis tak iseni kok iki mau. Sane apa? AU. Wong jane apa kowe jejepelekke karo jeneng gati iki. Jejepelekke karo jeneng gati kowe. Iki pengeran pancen gara kesira. Aku ki wong sugih dhewe cak gara kesira. Kedua setelah Koko Prabu Dridaya kowe. Gelas kok kaya plembungan. Wis jejepelekke kowe. Oh, tak ilingi ya. Oh. Wis aja kebak-kebak. Ai ya geges iki bucak. Gek diombe. Wah. Tur aja diulu tak paceni. Wah. Bener. Wah, yo kowe genti kok ora. Wah, rasane pengaruh wis cerewet kowe iki aja kok pilih iki bener. Ah, wis. Oh bener no, wis jadi bae. Tak obi. Wah cekelane, wah cekelane. Kayak kowe. Cukup banget Pak. Udah gagas. Yo, coba yo. Ciobe. Gini nak pijak. Ketemu kanca wis cace bae nak karo aku. Kowe genti ya. Aku ya kebak ki, delok ki, kebak. Tak ombe. Kowe genti. Kowe genti wis pokoke tak obekke, kowe wis tak kaya yojo kowe kaya yojo. Kowe ditakke. Wis iki aku ki kaya dhewe iki. Wis ditek iki. Wis ngono wae matur nuwun. Jane wis rata jalan. Wis rata. Masane apa? Ora warek cakre itu mati sayang tak gitu. Ada. Terus. Tan kowe kok nggo rombongan kembaranmu akeh banget. Endi?
Aku sik Kang, apa? Kok matamu abang, matamu kowe. Ngombe to ya? Hah? Entem kowe. Ora. Tenane. Ajan aku kowe. Aku anu zombene Durma Gati aku, Tru. Kowe iki ngati-ati to Kurawa kuwi nesta pakartine. Wah aku ngelak banget to. Aku kuwi apa jenenge? Wong perang ya, Tru ya. Heeh. Aku ngelak banget to. Heeh. Aku njaluk ombe karo Durma Gati. Aku bol kok tak ombe isine. Apa isine? Solar. Wah treh modar. Apa iki pengarep-pengarane iki? Apa iki? Aku mah mendem ngono kuwi perang mah penak. Heeh apa? Heeh. TKT karo nyaruk rancakan gamelan rapopo. Sedang nata sedang ya padha-padha. Ora sobakong mendem aku mendem. Masane apa? Senimane kudu ngene kae. Kok kowe mah wong bombing aku can bombing aku Tru. Apa kowe ora trimo kowe? Mendem aku. Mendem aku. Kowe arep mejang sapa? Tuh bleh tak mejang rene bleh. Mandan aku mendem aku mendem kok. Sudah merata ya merata panjang Satene aku ora peduli hancurnya harapanku muter karepmu kasihmu yang berubah aku wis kadung meka itulah alasanku aku ngombe ciuya nemu gendul edan Bagong ora edan iki teranane coba ada nyoba lagi kan, aku lagi kaya ngene atos, aku wis atos. Mangsamu apa malah? Ayo. Kowe ora manut karo Warasata Kurawa. Kowe wis wani karo penemban Dewa Buddha. Kowe kudu banjur leboke paku jaran. Ya arep banjur wong mendem ya. Aduh, rada puyeng jane. Wah, nyo kene sing mburi nyo. Dubrok. Ikan. Kowe ora ngiyah-ngiyah kowe parat. Ayo, kowe tak antem. Kowe maleso. Ruwangsane apa? Dumeh kowe wis penak, dumeh wis mendem. Terus sak kelemu dhewe. Dubrok. Menangis hati ini, aku ora peduli. Hancurnya harapanku, muter kerepmu. Kasihmu yang berubah, aku wis kadung wegah. Itulah alasanku. Edan kok sak keleme dhewe menungso rasa-rasa Hey!
Jar tibake bangsane apa aku parah jar kowe awas kowe mati kowe yo parah atos kowe iya wiwitane wong seneng tunggal sabale awas kowe mati
Gatotkaca Siwa Karta Marmaya bajekno medun pengen kaladeni saka ngisor. Wah biasane kowe ning dhuwur saiki pengen ning ngisor. Yo sensasine beda. Wah cangkeme pecagat jamu. Hei awas kowe. Oh hip wah sampai tuh wah parah gue as hei Maja ya Cho ra ta ra bộ chưa được tôi chưa biết tôi bao giờ bộ chưa chơi quê mà nó bự cho ra ta ra đi ayo ke capo tak latih mati weh kaget tiba nasi waduh waduh wah subalmu aku wah kaya wong lagi jimat kaya wong wadi dilan siap ya Look. Wah, kowe takut. Bahaya Ci. Sikak kowe. Yo, cagi kok cagi. Mukul metu ya ini kok jusil metu. Lho. Bahaya Ci. Hei. Aja cilik gede wedi-wedi kowe. Ah, ngono jedul. Kowe lu kan cepat Sibu. Monggo. Waduh ya. Ampun Setyaki ampun. Iya. Durna bapakku. Wah, Durna bapakku. Loh. Berkusara. Tulung anak bapak jale, tulung anak bapak. Durna bapakku. Wah, Intan. Dikapake karo bungke. Dipula sarang aku diajar netekan karo bungke. Sing sareh, sing sabar iya. Saiki anakmu wis ning ngarepmu. Matur nuwun Werkusara, matur nuwun. Karo ngopo? Aduh.
areng ngrangkul kowe dhuwur banget wis Setyaki duya Werkudara Setyaki duya lereno sing ayam bungke tak uyake duya Jahitan bapakmu saya ditulungi bapakku kena ngopo taseno anakmu sabar sing sare kena ngopo hati-hati anak senaku sabar wah urung kecekel aku nguyang Setyaki krungu kowe bengok-bengok jare diantemi Antasena nyanti menungsane mau ambles bumi tak keduk ora kecekel ampun Werkudara kudu aku sing kulosoro karo kowe aku ngayomi karo kowe cantenan anakmu kadhe merosal kabeh ning atase aku arep njaluk Surana wujuding pustaka camus nyang cimat kalimasat ora ora diparingake malah anak-anakmu kaya dosa senengane kena ngowo aduh ya apa iki lah apa iki ini dia iki telan iki Antasena iki polahe kaya ngene iki Antasena nggawa uthik nggawa guthik ra menyang telan iki pokal gawe anakmu ki senengane kok dolanan guthik kaya ngene iki aduh syukur ora wah edan liyane duya Setyaki duya mungsuh utamaku mung Setyaki yo ndani Gatot Kaca wonten dawuh Kanjeng Rama Kyai Ngawi ingkang putra pun Gatot Kaca kula semedya ngestaken dawuh paduka simbahmu diayomi kursanipun aku tangguyak karo Setyaki sing kendar minggat untung ana pengganti kula namung semeden dherek dawuh paduka Kanjeng Rama Kyai Jodiwati Purna diayomi aku tangguyak Setyaki kose apa iki tenan belani aku apa ora engko kek kowe mara-mara bros mboten Kanjeng ya tenane iki mboten kula lan batos ngayomi kalian panjenengan tenane inggih estu sumpah pantun sumpah kaki sumpah menawi kula ngantos samangke mulasa kalian padukan Jeyang Durna mboten badhe dawa sumur kula apa mboten badhe dawa sumur kula ya bagus wis kana diuyak aku ayem karo Gatot Kaca yo bumbe kecandak kowe tak gleto ndak suwe Gatot Kaca wonten dawuh Kanjeng ya kowe iki putu sing ngabekti karo Poneyang iya tenan ta kowe ora arep ngantemi aku to mboten menawi sanesipun menawi Dimas Antasena tartentu wantun nanging kula menika mboten kula ngugemi darmaning satriya kedah ngabekti marang sepuh
kedah ngabekti marang pepunden. Sip. Bagus kowe. Ayo. Setyaki Antasena arep iso apa? Mungsuh kadange Gatotkaca. Wila dalah. Yayi Gatotkaca lha kok eyang durung matok belani karep bumi. Menungso ora tatang. Yayi Gatotkaca wonten dawuh Kakang Masundaraja. Ora kusik ning atase mau Yayi Antasena sartane aku dawuh kelawan Siadi. Durna kon mulasara Dura kon ngantemi lha kok iki malah tok belani karepmu kepiye? Karepmu kepiye? Lan dasarmu apa malah belani karo Bandura? Lho sewu. Kakang Mas, kula wong ajeng kula pancen estu sabiyantu lan panjenengan, sabiyantu lan Yayi Antasena. Nanging sareng kula petang, kula gelar lan kula gulung. Kula kinten badhe pikantuk walat badhe katudosa menawi mulasara dhateng tang sepuh langkung-langkung mriku. Pepunden ingkang kula asi lan pepunden ingkang kula ajeni criyatanipun Hyang Durna mriku ingkang paring ilmu dhateng Kanjeng Rama Kyai. Kemlewat ucapmu kowe. Nterwetek kowe Bedhasa nempuh pategalan dewi kuwi grujukan Gatotkaca wonten dawuh. Apa ya ana sartane apa bakal kelakon mung cupet semene paseduluranku harus Siadi Gatotkaca. Kersaripun kados pundi kula namung nderek ora sandatang nganggo basa-basanan. Nek Gatotkaca ngayomi karo Durna Anaraja ora bakal trimake. Ayo nek endi papaning neter katudayan ora minggat pecah siramu, pecah sikil siramu, tinju angkat nyawamu nek ngene margane pati mati dening mati. Mati Yayi Gatotkaca, mati Anaraja. Utara. Durna bapakku apa? Kowe telat le teka. Kowe telat le teka. Telat piye? Telate pirang sasi. Wus. Ngawur ora. Kowe iki pasrah karo Gatotkaca jebul ya grembel gedes. Grembel gedes piye? Gatotkaca ta pasrah ngayomi karo bapakmu. Iya. Piye kowe diayomi apa ora? Blas. Nyatane apa? Begitu Antareja teka. Ketake kaya wong kerengan, Antareja kaya ora trima karo bapakmu. Kaya ora trima karo Gatotkaca, kaya ora trima nek Gatotkaca mbilani karo bapakmu. Terus piye? Wah, kowe digapake meneh. Cekak gamange. Tak kira mau bocah loro ki nek arep do gelo, tak kira nek arep do kerengan. Tak kira nek arep do kerengan anak Werkudara arep padu arep paten-patenan. Iya. Sik. Bapakmu mau diantemi. Kuwi iki misale kowe Antareja. Kowe Gatotkaca, iki Antareja, terus iki aku. Sik tak goleki watu sik. Iki bapakmu. Iya. Iki aku. Iya. Kowe Gatotkaca. Iki nang kene Antareja. Heeh. Terus piye? Tak kira Antareja ki omong ning kene iki. Gatotkaca nek kowe arep mbelani Durna. Nek pancen kowe arep mbelani Durna. Apa ya mung kelakon tekani semene pasedulane Gatotkaca karo Antareja. Apa bakal kelakon antarane anak Werkudara do paten-patenan. Batinku wis seneng banget mutar iki, der iki. Gatotkaca karo Antareja anak Werkudara arep paten-patenan. Lah pati nemune bocah loro mau terus ngunekke iringan ndlandut tak nyonyi. Sing diantem sapa coba? Sapa? Aku iki sing diantem aku iki. Kowe iki apa kuwi? Iki umpamane tak tulisane Durna iki. Tulisane Durna iki. Durna aku.
Iku mamane aku iki diumpamake aku. Yo, iki watu iki kowe. Heeh. Terus piye? Kowe bocah loro mau nek lasem apa-apa kowe mau ndlandut ano terus ngantem jler nah awale can lomba lah kok begitu saya suwe jler terus do ngene iki so kedemi gak dhewe-dhewe Werkudara aku njaluk pengayoman Werkudara bapakmu digendang wah itan ora pati muga mono anak-anakku madu pati patra sagel dhewe aku digendong yo tak gendonge bocah-bocah tak uyake Werkudara apa aku sing digendong ki aku ora kok watune jare iki kowe udu iki meng umpama iki dikuak kerdus kulkas barang kok kowe wah kowe jare tak gendong aku digendong yo bocah-bocah keduya yo aku kowe sapa kuwi balik sekapuri telat kowe telat ayo ya apa iki balik telat meneh kowe wah piye tak antem kowe tak gendong diantem karo bocah-bocah kok jare ming telat-telet Bati presake kebalik le gendong ki kudune aku marep rono ben ngerti sapa sing nguyah yo kage diuyak yo tak uyahe sing banter sing banter Werkudara ora kecanda yo Werkudara tasena Werkudara telat kowe diuyak Werkudara Setyaki telat meneh kowe diuyak Werkudara Gatut Kaca Werkudara telat meneh kowe diuyak Werkudara Antareja Werkudara Antasena Werkudara Gatut Kaca Setyaki Antasena Werkudara Gatut Kaca Antasena Setyaki Antareja Setyaki Antareja Setyaki Antareja dadi siji Antareja dadi siji utar wis wah ada lah Tosino piye Pak kesel to ngayomi wong cerewet kesel lah piye wah Indomaret le ya Werkudara kok nang Indomaret Depate Kakang Durna wah nyokot kupingku panas awakku bareng apa kowe arep tegel karo aku tegelnya tegel wah mati
Jamayu. Kleru Durna kae Kurawa dabyadam yang golek kowe tak unjalke tiba saka limo ben ora semaput meneh Durna bapakku